kan pucak lawan puji dining gesti kang maha suci. Sedaya seminyak sini, aduh, sinden bintang. Sedaya sami mirengaken, lali guna malali gawe. Kelikna angker baik, ma angker baik. Kanggo nang Juli, hujan bara campur angin, hedan keparat masih. Mending sing dingin bener bener kayak konon kayak konon janingan Jul Juli lo kan kayak konon bakal jagat lagi corona iku apa baik kudu disyukuri nang wayakanen wis balik di kaku ya balik maning bet bagian bayapa bagian layani wong pirang layani wong pirang gak terus tuk tekang tutup gaji sore-sore balik siraku ya jalan dewek manang kita ku lagi ngaulah ini ngaulah bujak nih wakalur ku pirang tahun lah mana-mana mang kok kan ngomong ngaulah nih pak yang jatuh menang jalan dewek marmarian ya mu arep bujak arep beli bayang kok beti ladenana dikit kita ku bocak ku kita ngepegelung apa enak Bapak kaji sing ditembangi Mimik kaji sing hormati Sing bener kan ang sindene kenang Ya tata sinden bindeng ngaran ega Sindene beti kayak konon temenang Siraku Bariga ari wong umah-umah masih aku kudu sing akur kita umah-umah ajarin sih aku ajarin dia merangdak ini nang mola nih ngaulan nih wakalur selawas-lawas lagi kan si gandengan lagi kan si gandengan kayak gandengan ke gendakan sih aku karo diesel diesel mani gendakannya beti oh gendakannya beti iya mau ngaulan nih wakalur selawas-lawas disewot tiba enak Aji sewoti nang apa indahnya? Ya kok ngentugas semangat jemone nang kon mau lurusi tren orang yang mau nemu. Aduh. Bet. Nun mau nemu jarak yang mana? Marian bujang mau kalu pegel. Nang apa? Aji orang nanjak nanjak. Dari 2.500 waya dibayar 250. Pada mendi. Bakas singarane wong buruh iku. Kadang-kadang awak lebur duitnya ora pugu. Jadi kudu sabar kono. Ya kudu sabar. Lailah lo pirang-pirang tahun. Bakal pengen urip nikmat. Iya, priwen. Ya sirap kudu dadi pejabat. Tukang kantoran kono. Ya tukang kantoran karena pejabat pasti urip nikmat. Biar ini orang bisa nulis nangi pada gatal temen sih ya. Lembing apa ya? Pati jelek ini. Aduh. Bakal sih pengen kanggo kembangan yang lambe. Priwen kuno nangwaraan nang beti. Sirap kutu dadi walebe. Nah, terus oli gaji konon. Ya, ari gaji mah pasti, iya, tapi terus? Sing pasti wong seneng, wong nangis pada bayi oli tumpeng. Oh, konon. Ya iya. Terus sepi men sarate. Kene sing karya wong. Latene inten. Aduh megang temen. Bang, lagi. Bang. Tung tung seret. Ngomong ngaco siapa? Ngomong ngaco batu ribet iki. Ya mana-mana kubet pentingin sira ku yen bujang yen apakah ya, ajilok dipokna dingin. Ya wis endah temen enang men. Ndak kita ku narik. Nang oh, menen dingin men ya. Dewek I menia marek be. Beli kene bae. Batu beti. Nang apa sira aku? Beti ngaulau selawas ora ning wakalu iki. Iya, Mung anan mung kene. Apa indane? Kita kagawene ning dapur ora. Heeh. Berang anu rabine wakalu sing aran judes kah? Heeh. Beli. Ayo nama bocah Mayu. Bocah Ayu sing duwe lagu jembe tapong. Iya sing jembe tapong. Sing ngana ning YouTube YouTube. Iya sing ngana ning TV
kedik-kedik sing penggembare bos-bos pirang-pirang. Iya kun, lagu kun. Oh, judesku. Iya, judes-judesku kun. Kalurku. Ya apa kalur abine? Eko dingin, kalurku kalur sing endi? Soalnya kalur pirang-pirang, Beti. Kalur asli sing ning gabuana kanang. Ya kok dingin, Beti? Nun. Ki, tukang baso arane wakalur. Tukang bubur esuk-esuk arane wakalur kan. Tukang pada sekoteng tengah wengi. Ya wakalur. Bocah kriditan kasing rambutnya jenggo pada arane. Ih wakalur tua kan mak. Nah barangkin kalur-kalur nanti. Kalur sing ningga buana nang sing digotoki Gopala ka wero. Wala sing aduh. Sing digendor-gendorakan ka. Aduh kakang Gopala jadi menggomong ka. Iya sakin abis padegakan sintre. Aduh ha? Sukses ya wakalur ya. Iya. Senajana ning sandiwara lingga buanane digendur-gendur nabai nang Gopala. Tapi nerima kan aneh. Nerima barang sekini tadi wong sukses. Iya dari ketua. Ora gampang lan ora angel bakal sing aneh sukses iku butuh proses Beti. Ya kita kemone mah pengen jadi ketua aku nang. Oh ketua Depok paling gak. Ora. Organ. Beli. Sandiwara. Ora nang. Bokat meluan wakalur ketua sintren. Ih gede. Gede anuna modalnya kan. Sira si ketua apa? Berokan benang oh, sini perapatan kah? Ya kutu karokan. Jemberakan kita mah ngeleng-ngeleng banin Beti. Ya ya riwong mah kutu sing anak hale. Oke kaya mama kaji. Priwen mah. Delengan. Priwen. Wonge gaul loman. Oh kan aja. Wis karuan wonge sugih boral bro-broan. Iya. Wong sing gelem ake bro-broannya pasti rezekinya ditambah. Ya pirang-pirang nang. Hari sirak. Iya alhamdulillah nang. Duh, ayo kita ne wadon, indah-indah anek I wadon. Bareng anu Rabi Nebeti ku nang. Pirang-pirang ngake sing nagi, Bang Syariah. Nagi. Bang Jabar. Nagi. Bang Arian. Nagi. Sebel banget kita. Sesuai ini mah bangkrut sih. Ya iya, tadi ketua ku beli sida sih Ranang. Gampang Beti. Aduh, gampangnya priwe. Modalnya raine sedih. Oh, terus? Orang usah nganggo duit. Terus priwe nang. Orang usah nganggo harta. Aduh. Orang usah nganggo benda. Terus? Modalnya sedih, sedih, lenes banyu tape. Oh, beri nangis. Beli. Priwen. Banyu tape diadusaken. Terus? Lemis. Lah, lah, lo, blenak bae ya. Denggor. Ya sedeng sih, rakyat kader gaya setruk, mesti lagi mimpi lo rakyat ini. Lah, sembarangan bae nang. Ya mah arane ganang asam urat. Oh, asam urat ya pada bae. Kenapa dipejat-pejat dengan banderangan bae selawas-selawas. Mulanya senyake amal. Ya iya, kudu amal, sodako sing sering kunang. Bos asma, ake amale. Ya iya, mung. Durung panjer sing esuk kanang. Siapa nih? Ya langka wadon langka lanang. Bapak Kaji Syakur wonge sing eman boral bro-bro anake abang. Durung ning Beti durung. Dadi ceritane Beti ki lagi ngaulan ning sapa? Ning wakalur nang. Oh oh. Aduh barang anu blenake nang kita ku. Lagi mbasu piring rabine wakalur radus. Lah lah lo, ya berarti terbang gede kabaran Beti. Ya kabaran bu beli barangan itu dari Beti lagi ngusrek bae orang ngecepak ning dapur. Yang pada wadone ya. Ya pada wadone ngambuk kita mau wadon duduk lanang duduk orang nang. Barangan itu ngudari kaos kambi kan nang. Iya. Pak predrej, pak bliklak itu tengeling nang. Anu kune ana dompete. Orang nang gila. Duitnya saben penting. Beli. Biasanya duitnya dibuntelin peti-peti. Orang duit pirang-pirang kan nang. Barangan itu kunan apa nih? Barangan itu kunan gue dipodrok akan gue kopeknya Rabi Nama Kalur kan juara-wara ya. Iya. Gue katanya Nama Kalur ya Ini kopeknya Rabi Nama Kalur kan jawa banget kan nang. Oh lah lah lo pirang meter. Ya kita gak gila orang. Pirang meter dawannya Beti. Ana rong meter mah. Aduh lah lah lo rong meter mata kangar panggung. Ih singaran judes-judes kah? Oh singaran judes sing bonget terkenal di YouTube kah? Iya. Jembe tapong kah? Jembe tapong sing pene bos-bos kah? Molane ge bakal wong kene sing nyawah. Pake kiyonge kracane wis kari ngongkon kuwen bae kok gasur-gasur kaken koba pada nempel. Wis aja kanda bakalur kada sejene bae. Iya aja kanda bakalur bukan diwara kenan dak kopek kan bae. Ma- tanggapan ku esuk. Iya. Are esuk mangali adon nang. Iki ning kene maksude mah. Oh kene ana maning. Iya. Jendang kok bakanu ada bengi-bengi mari ne. Tapi kada. Adora. Tapi irane kok kopek kada bakalur irane. Iya mung ngejawara. Reang sing sing bloli iki. Mau nganak kutile Rabi Nama Kalur. Nah iya terus sih Rabi terus reng sih beli lima. Iya. Aja bet. Oh. Iya naloro Rabi Nama Kalur kutile, naloro sepetak. Ajak anda wakalur, ajak anda Rabi Nama. Iya ajak anda, bokat anda wakalur ya. Iya ya mulane sun. Awar, ajak anda. Ya bokat mungkin ngoyos kah? Iya. Ya keraca apa kamu gasur-gasur pada nempel di kopek. Aduh, aduh. Yakin? Mereka mau kutile loro. Bet, itu anda tukang baso Ika. Nengen deh. Ika kada lengan. Iku wakalur modern rada budik nang yakin ih rada adok kupingin nang
Ibang akan ada belen-belen kak krungu. Bocah kuwen mah. Oh, anu beli krunguan? Iya, beli krungu dirasani gak. Alhamdulillah ya bet, siraku mah. Ya. Oh. Oh, iya dengan. Iya nih makalur. Aduh, ora apa-apa ya. Ora apa-apa masa panas dirasani rabine kok pake dawa gak? Iya dengan. Malah berat, langka brendake bocah ketengeling. Rabine dirasani kok pake dawa telungkilan meneng belang kepanas ya lur. Eh. Bocah. Rabine kok bojare beti kok pake jeruk meter. Iya masa ngerti ya kun mah. Iya tak bele. Iya sih Rabi. Jok iya kita neweru. Eh. Rabine kok lagi dirasani beti. Kopek waning jebral 2 meter. Blenak sing blenak. Beti. Oh dingin bokatan anu, bokat rada gegarot takan dase bocah. Keperakin bocah kita. Dijajal ya. Rabine dirasani kok pake dawa malah nyengir. Malah nyengir. Aduh bocah. Iku. Rabine kok judes kasih ning tipi ka. Dirasani. Eh dirasani. Oh nepakin kupingnya kakak emang. Weh dirasani nang beti kopek ke rongki anu jerong meter. Nyebuat, cina aku nyebuat. Iya. Kutile lor orang kan. Lah lalu orang sebulus bahaya cak. Weh kopoke sirak rabine judes rong meter jare beti. Kalian senti gedur-gedur sampai gopalan ini gak buah anak ki. Kayak kene bocah ya. Ya bocah goblok materan gak. Tadi ketua aja goblok. Nyewot, nyewot, nyewot ki, nyewot, nyewot. Raihnya kuno, pada kuno. Malah kerik bakal nyewot mah. Malah kerik. Kurang dubur. Kurang. Kurang. Nah. Oe, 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 Sarimin pergi ke pasar. Ya bakal nyewot ki matanya sing metu. Alah. Nah. Terus. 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 Terus nok. Dijengkung terus ngono. Terus. Terus. Nah, terus. Terus Cina. Kurang nyewot. Terus. Eh. Sirane nyewot tadi di tukang parkir. Ya terus boleh. Lah lo. Eh nyewotku sirak semana sirane. Sirak. Nah, terus ayo kon bae bocah. Ngandak-ngandak akan rabine yang sing kopek kerongkilan telukilan nyewot eh. Wong kan tak tutup. Kurang. Nyewoti. Bakal anu sirane ning kene. Oke, ndase kaja munjuk-munjuk semene wae. Ya. Go sing deder karo mata. Sing rada ngeden. Terus. Kurang ngeden titik mani. Terus. Titik mani ngeden. Ya kok malah ditung. Anu rada kok wong arepan anu bocah kuya. Sing sirah kuya nok. Enak ngandak-ngandakan rabine kalau sing kopeke telungkilan sing patangkilan. Kudu bae ta. Wong kene bokatan butuh tandur kira-kira tandure aja mati kari nyambat rabine kalur sebabe kabokatan butuh ngoyos ngoyos ora usah nganggo tangan ora usah bakar rabine bakalur ngoyek kopek lalala glopra oe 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 lempes kabe insya Allah ludes lalala setandur-tandurnya kedil iya ngandakaken sekopek rongkot enak nok enak kuwi enak kale bandi wong rabine kopek kedawane telungkilan warakan bakal lur jakate rendengan terus mama haji sakur ku nyawae amba adri amba kok nang lur sirat tulung mangkate gegaleng ning reang ning kok ning wayah rendengan gegaleng gegaleng rendengan ning mama haji sakur ngebruk bae goblok critane jagate ngrikses bae anak gledek terap kena kuno kena Yusuf PE biasanya menyusup ning anu gubuk ning gubuk iya bener beli ning gedan-gedan ora ning sor pelem beli ning sor turi ora tuli nusup ning apa ning kopek jembar ya blaratan kopek iki ngandhakaken rabine yang enak nang reang madu rabi judes go kopeke dawane 2 kilo erong kilo rongkilan rongkilan ku rong jarang turu bareng karo wong wadon ari wirdae dipendek kena demi Allah jarang sejen kamar ya bakalur sejen kamar sejen kamar weruh kita duduk sebelah kanan
Palu. Reang sebelah kene. Oh. Reang mah enak pa jam rolas ku pake mbleduk. Oh, lah. Pakduar. Ning tembok ku oleh-oleh-oleh-oleh. Kayak mbleduk jagung. Bisa ngeruak ning tembok. Terus. Nah, tatal totol. Ku kopek. Nah. Mandak-mandakan ngisin-isinakan reang wong kene. Yo kita ne weru mone. Ngisin-isinakan ya bet. Eh denggoy. Sira kok kon lurus sintren ku wis nemu aja ngandak-andakan rabine reang. Wis nemu dorong. I nemu gahnane ning anu kuning. Apa ning sorkuan ku kersem ku ana telu. Ana telu. Lambene abang nok sing dadi sintren brang nuku ora gelem. Ih, nglati dalang sintren sekien awas bet. Wong loro dalang sintren kebeli padu-paduan bae. Barang anu jaman sekian masih ngake, bocah masih sekolah kabeh. Tadi sing lemu beli kena. Sing lemu beli kena dari dalang sintren. Sing randa. Sing randa ya bloli randa dari dalang sintren mah. Kapabe bloli priwen. Kudu sing mulus. Oh, sing perawan. Sing perawan. Ada sing randa dari dalang sintren bidadari ya gora mancing. Oh konon. Bidadari ya lagi repot ngerabak. Ih, udah bisa cari kau nasi berapa keting kau non? Ya jam berbae. Si Rais nemu dorong. Uis gak masih sekolah kabeh. Mungkin. Masih sekolah. Iya, masih sekolah kabeh bak esukmu. Si Rais gelem. Ya gelem. Bocah harus diomongi. Bocah bagus-bagus beli. Ih, babuk-babuk. Rang mari bocah blesak marang momong. Ih, bagus-bagus masih sekolah bening-bening Rais ini gak? Yakin. Iya, mau nega karo kita toko nega nang pemutian gak? Ngaran keputian, ngarani pemutih. Ya sing mutiakan raika. Pemutih jenggol. Iya sing moneka kita kutukunin ning material pemutih. Material dibelabur karo semen. Jambu temen tukunin material oli aku. Anak ganyang supermarket. Iya oli sakene bocahnya bagus-bagus. Ndi bocahnya. Anak ning kesor. Pengen weruh. Iya kaya ngapa. Anak ketuanya nang. Ketuanya anak. Anak senok dewi. Oh, anak ketuane ketua sing babuk dhewe. Iya. Kurang nol, rang metu terang bae, demen gak bocah sing babuk rang mah. Ih sing babuk mah kono ana sing duwe. Mong sing kuru-kuru kuro mah pengen sing babuk. Ya wis kok gak anak kok gak pengen weruh. Wis pengen weruh. Ayo senok dewi digawani mono kena. Kumpulaken. Awas kono aja mili ayu-ayu bocahe. Beli rang mah pengen sing babuk. Ayo senok dewi digawa. Pengen weruh pengen sing babuk kurang mah. Aduh. Kaya ngapa? Mono sedekah mono dikumpulaken ngasiku. Cilik-cilik masih sekolah kono. Hah? Yakin. Iya. Ana sing bapuk e. Ana siji kono. Aduh ana sing gedhe. Sukane alur banget sing bapuk. Ya wis kuwi sing dadi sintrene ya sing bapuk ya. Iya aja sing bapuk. Wae dikurungi to nek ku magol. Oh, beli kamot. Ya Mas Tul sing lembut kurungi kuwan sida wae dikurupi. Mengkal. Oh, ya wis ayo sakane gamili wae kan. Ya ayo. Ah. Lama are kokon nggak tidak yang sintren. Aduh. Reang maning Mama Haji Sakur mau ke dolan. Are anu sirane ngadak-ngadakan rabine reang sing kope ketelung kilan rong. Ya wis enggak temen beban iya di sini. Ibarat anu Mama Haji Sakur merewel kena wong ek. Yakin. Gampang anak-anak akan ning reang ketoneku. Oh konon. Aja manuk-manuk rabine kalur jebot ke diban kopek. Iya ya wa, bro milih, milih. Wa kalurin di ayon cang. Aduh bagus bagus ki, kikian kiki masih cilik. Iwa, aduh, aduh tangganya wa kalur ki. Bocokun mah gampang nangis. Ih, babi dia duit tu nangis bocokun mah. Yang masih sekolah nih kan, kian ya. Dek, ki, cilik kah? Kan, aja ah. Nah, iki sih senok dewi. Aduh, sing lemu matane wae dikurung iku magol. Iki rambutnya sing abang gelem li widadarine ya. Sering panasan bocah kuna. Pokoke aja panasan bae rambutnya gembledug. Iya ya. Kenang wereng iya, Wak. Nang wereng. Iki kin benok, ainok. Nang kandur ki. Barang anu wong judes panggungane sekin mulai bandrengan bulan 10 wis akeh. Wis akeh maneh ya, Wak. Ya kuna sering mangan, Nak. Iya. Ih sering Mama Haji Sakur delongan lawe kari wak ayam, semure jengkol. Waduh, jarang mangan kur awak enak lalal. Si sering mangan senok kesangkane. Si sering mangan wong mah. Anu ora bisa ngomong. Bego. Ada. Ih sing dadi dalang sintren bego. Bet ari dalang nang bego ku bet, wa tirek waya marian ku masih ngeget bae.
jare sing perawan. Ya perawan karo wong beku metu nang apa? Iya tapi seneng sing trene gawe sebuara betine ku. Ya wis ayo cak kaya ngapain ki senok ek ditaleni danjing akan ning kandek pasti dadi wak alur. Onon. Iya. Ayo nang danjing akan ning kandek nang. Danjing akan ning kandek. Ku ana taline disindet nang. Danjing akan pengen matang kaya gedang. Danjing ayo nang Kang Bani gedang mebet danjing akan ku mateng. Ayo rakan uang danjing akan. Haji Satur tolong kena betu kena disaweri Kang Haji awas kali ini aduh rasanya mama mateng bocah. Sampai kapan sun hilang sejam.
Sri. Kangge Mimi Haji Wati. Kiri.
nyusup dan diberi katon.